assalamualaikum konco konco iki lo aku pak cerita pucuku ki mancing cuma uli ki ke kepiting hoto Orento iwak mancingnya wes suweng sedino suweng orang opo opo uli cuma koi ki ota. tapi yo nyata nih ding cari ramong so iwak yo wes lah sepenting alhamdulillah ki yo langsung we tak buka we yo cuma alot temen ngono lo ya kayak pok kepitingnya sok sih jaluk lo nya mene rene wes kopi wae langsung tak resiki soal hapun nek ora dirisiing kok bakal nyapit sole iki cuma tak dimasak saiki Masa arep tak dimasak eng esuk wae pokapan sbening beresin dhisik kok tak guduk oli wis nah sementara koy iki se, langsung siapkan wae wajane yo cah ojo lali banyune dicibuk wis ngono langsung disok ra usah ngenteni umuk-umuk panlah ceklekke kombore langsung cemlong guys ini, ya, wes, kiro -kiro koyo ngene iki Ya wis kira-kira koyo iki wae lah, sepenting me ora nyape tangan, me ora mambu, me ora bosok mubazer engko bojone gelo wis diolehke ora dirusi ngono lo Ya wis kira-kira koyo iki wae, iki wis mateng, kali banyune tak disok tak dibuak. Ya wis masake esok meneh wae yo.